Dewan tebis-tebis saking Madang Agung badhe ngayonaken diri sayembara mateni Demang. Mateni Marta Kancil. Sae. Sakniki upama, niki upama. Sampeyan niku pinanggih kalian Demang Marta Kancil. Nggih. Kira-kira pancen wani tenan. Wani. Kula gadah godha niki godha rujak cingur. Kula sagetaken Marta Kancil nek anggere mati kula sing mati. Niku cingure sono wau. Cingure Marta Kancil. Oh tak kira nek cingure sono bawana wau dipun kethok, dipun kethok lajeng damelaken pusaka. Ampun malih namung Marta Kancil. Kula sagetaken mbahne Marta Kancil saged pejah. Nah niki ngaten nggih. Sampeyan tak dereng tau ketemu sing jenenge Marta Kancil. Kula dereng ketemu lan kula kepengin ketemu pengen ngajar. Sakniki jenengan rada mriki. Nggih. Kula duduhi sing jenenge Marta Kancil. Oh nggih. Ajeng sampeyan Tempiling suwek-suwek aja suwek tangan. iki penjaluk. Tuk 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 tuk. Boten sah nesu kan. Gitu, Mbak. Lah kok kula malah